Saben-saben aku tansah sesandingan marang sliramu rumangsa marang atiku lan anggonku ngasta bawat pengadilan ning Kediri iki ra bakal tumpangsuh. Jalaran wakne patih Udanawarsa ku tak anggap pinituwi tuyeng kraton Kediri. Namun saderengipun kula nunjuk kepareng ngaturaken sungkem ing pangabekti. Kunjung rumangsa sampeyan dalem. Wah, patih iki kok ya kudune aku kang tansah bekti marang sliramu Kakang Udanawarsa. Jalaran kowe wis tak anggap suwe wong tuaku. Matur nuwun. Matur nuwun. Pemanggihipun Sang Prabu Amildur. Iya. Namung semantena kula menika sampun mundi dawuh saking Engkang Rama. Kula supados bekti wonten ing Kraton Kediri. Iya, tak trima Kakang Udanawarsa. Tanpa Kakang Udanawarsa anggo ngasta bawat pengadilan ngayomi kawula ing Kediri bakal tumpangsuh. Mula cak metara diprayogake. Oh iki para putra lan garwaku uga sowan. Wis tak ndang. Ya, Jen. Inggih, kula paring dawuh Kang Mas Prabu. Wah, wis sowan. Inggih. Malah kepara nganti para putra kang supaya nderek ana ing pisuwangan. Leres Kang Mas. Mila saderengipun kula matur ingkang kathah. Kula ngaturaken sungkeming pangabekti kula mugi konjuk Kang Mas. Ya, tak tampa mumpung estunipun Kakang tumrapa marangku. Sanget angin kula mundi Kang Mas. Iya. Mugi ndadosaken jimat lan kegiatan anggen kula nderek mukti angampingi panjenengan dalem wonten ing Praja Kediri. Iya, Kanjeng Kali. Inggih. Galuh, Nuwun kula. kok rada maju, kok mingkar-mingkar. Cekap Iki sowan ana ngersani Rama. Wong ada sabenipun nggih wonten mriku mbok inggih sampun to Kang Mas. Wah, aneng diadep para kawula lan ayaka kok sowane mingkar-mingkar karo wong tuane iki ya kurang prayoga. Mbok yo maju dhisik apa to? Maju kene iki mawon. Nek maju ayo. Dipun kepanen. Ijo. Apa kok eleke kok? Aduh, Kang Mas Prabu, babar pisan mboten. Saestu mboten Kang Mas. Nah, aku sing didukani to karo Candra Kirana. Bayane didhawuhi kan nggih ramamu ki ndang cek-cek ngono lho. Ora wong aku sing didukani meneh. Yen aku diadep karo putra-putraku, mongko wis padha akhir diwasa. Kok rumangsa bombong atiku Rena ing manah. iya. Inggih menika. Ingkang ing tembe saged mikul dhuwur menjen jero Bener Kakang Udanawarsa.
Galuh. Kula Rama, Slamet. Marak mono kersane Rama. marak kula wonten harsanipun Kanjeng Rama menika kanthi karaharja. Kales ingkang beda wae saking sami kala. Sungkem kula mugi konjuk Rama. Iya. Iki swargane wong tuwa kaya ngene iki Kakang Budanawarsa. Leres Sang Prabu. Tansah bekti karo wong tuwa. Nadyan aku durung jinumpono ing angin, nanging aku wis kaya anguk-anguk lawange kasuwargan. Boten wonten icanipun anggenipun kula tak enten. Iya, kabeh mau saka pakartimu Kakang Budanawarsa. Wah, menawa namung kersanipun. Iya, iya. Diprayogake lho. Suwarmono kersane Rama. Ngestokaken dawuh Rama. Kalau ajeng Inggih Rama, ngaturaken dawuh. Sing cetha nek matur pinggir. Pangapunten. kowe nderek ibu coba. Inggih. Iya. Heeh. Sakmenika sampun akeh dewasa to. Iya, iya. Monggo diayu to. Iya, putrane sapa? Putrane Sang Prabu. Inggih. nggih ayu nggih Rama nggih kula nggih ayu. Rama nggih bagus nggih. Bener nggih. Saupane kula sesenan. Yo karemu Boten apa salah. namung kowe iso Kangge kegujengan kemawon. prayogake. Aku bakal rembukan karo awakmu Budanawarsa. Nggih Rama. Kakang Budanawarsa, Iki kula senajan iki ora ana dina pisawanan. Mung ketemu kabeh para keluarga. Rembukan mirunggan. Perkara nalika semono aku wis berjanjen karo Kang Mas Prabu Lembuyami Luhur ing Jenggala. Lire bakal ngeraketake anggone kekadangan ya kuwi si Panji Kertopati bakal dipundhut mantu ana ngersane Kakang Prabu Lembuyami Luhur. mila tenanipun kula menika wau saking jalan. Menika manah kula tak. Mereka boten dinten pisawanan. Sang Prabu kok nimbali. Iya, iya. Kek kula menika mangke tak anggap lepat boten ing ngersa sampeyan Sang Prabu. Lembang. Ora bakal ana lupute. Yen Kakang Budanawarsa kuwi ora bakal ana lupute tumrap Prabu Lembuyami Sin. Ya mung perkara kuwi. Nanging kok nganti teka saiki durung ana rembug kang gumathok saka Kakang Prabu Lembuyami Luhur ing Jenggala. Punten Sang Prabu. Mestinipun tiyang badhe bepisanan menika mestinipun ingkang saged nemtokaken dinten. Menika saking calon kemanten putri. Kudune aku. Lah, leres. Kowe kok ya ora paring pirsa marang aku. Kula menika sampun batos. Heeh. Mbok menawi Sang Prabu sampun pirsa perkawis menika. Oh, ya durung mergo saka cubluking pangertenku tumrap perkara anggonku bakal mantu putraku Galuh Candra Kirana. Inggih, paring saking menika ingkang mbok bilih perkawis menika mangke saged dipun rampung menawi Sang Prabu Lembuyami sane kepanggih kaliyan kemengko. Kula ingin sowan Paman. Loh. Tahu. Kene-kene. Iya. Lagi wae rasana. Tumbuk bejane. Menika nembe rembakan perkawis
calon dawuhipun kadangku Panji Inu. Iya, mula aku nglumpukake keluarga. Ing Kediri ana ibumu kaliku. Nggih, Adimu Galuh Candra Kirana lan Galwajeng. Galwajeng ibu Kali bibi kaliku. Heeh. Oh iya. Nun Mula sewu. slamet suwarna ngersane paman. Iki pangestunipun paman Lembami Sina wijeng suwan kula. Heeh. Bekti kula kunjuk paman. Ya, tak trima pangestune paman tumrap marangku. Iki saking pamuji kula paman. Ngaturaken kasugengan Kaki Bujanta. Iya. Rawuh wonten ing Kediri. Panjenenganipun Wapatih Udonowarsa wilujeng suwan kula. Sekti kula kunjuk. Inggih Nah. sami-sami. Sambung marang aturmu ngarep Iki Kabudayana. Menawa suwarmu ana ing Kediri, kuwi diutus dening wong atuamu Kakang Prabu Lembuang. iki terus Banjur diutus perkara apa? iki nyuwun sewu kepareng kula sumatur. Heeh. Bareng matur disambut bibi kaliku Supaman Lembuang Sina. Iya. Sedaya sami sowan ning pendhapi ageng praja. Iya. Sewan ya. Iya. Boten sagipun catet to. Nami kula niku Padu Kaliku. Oh. Padu Kaliku. Bibi Paduka kaliku. Padu Padu. Kaliku. Iki kerep padu. Oh. Mas menika lho. Dados nami kemawon jubuh Heeh. kalian ada saben ingkang dipun lampahi. Heeh. Oh padu. Boten Padu Kaliku. Oh padu Boten nggih. kula boten remen padu lho. Nggih namung kulino, gitu. Paduka kaliku gitu. Paduka. Padu Kaliku. Oh padu kaliku. Nggih. Ngaten bibi, Inggih. kepareng kula matur. Nggih. Suwan kula sepisan tuwe kasuganipun kula wangsa ing Praja Kediri. Pak. Iya, tak terima. Ingin monggo kalih. Suwan kula katuding Rong Prabu Lembuang Luhur supados anesekaken rembag Neseke rembu perkara perkawis calon dawuhipun kadang kulaning Panji Inu Kerepati garan Gading Galuh Candra Kirana. pancen iki Pak mau lagi tak rembu karo Pak Iya. Udonowarsa. Oh iya. Jebul Kamah Prabu Lembuang Luhur uga terus menggalih perkara iki. Nggih, sak boten sronto. Heeh. Sebabipun sampun dipun biyawarakaken menawi Gading Galuh Candra Kirana badhe kapundhut mantu dening Rama Prabu Lembu Awi Luhur. Piye Kakang Udonowarsa? Ya ana perkara kaya iki. Mati was kersan to sampeyan. Iya. Pancen perkawis menika sedaya kawula ing Kediri wis sampun ngertos Arep. sampun ngajeng-ajeng bidang menapa itu badhe mantu Sang Prabu Lembuang. Kejawi menika Pak, utawi Wapatih. Inggih. Sedaya kawula ing wonten ing Jebolo. Jebolo Manik menika coba sami ngantu-antu. Oh, Binjang menawa kelampanipun dawuhipun Panji Inu Kerepati kaliyan Gading Galuh Candra. Iya. Kejawi menika paman. Kejawi ingkang nemtokaken dinten kangge dawuh menika Paman Lembu Amisena. Iya. Kula katus dening Rama Prabu Lembuang Luhur. So Dimas Panji Inu Kerepati supados nyaosaken golek kencana menika ingkang rene menika cacahipun kalih. Inggih setunggal menika Diajeng Galuh Candra Kirana, inggih setunggal Diajeng Galuh Ajeng. Kadang kula. Iya, Wah, mantep Ya, bantu Kakang. aku siji ayo meri mengko. Itu. Patos nami Enjing. Kakang Lembuang Luhur tumrap para putra ing Kraton Kediri. Iya, rene monggo kudu nampi. Jero. Wah, apa apa sana saya. ah, Inggih saya. Wonten dalem sewu Kang Mas Prabu. piye? Dalem sewu. Heeh. Nabi wonten kepareng dalem. Heeh. Galuh ajeng rumiyin ingkang milih jalaran sampun dados adat saben
Menawi menapa kemawon panjenengan dalem paring kekucah Galuh Candra Kirana ingkang dipun tengenaken ingkang milih langkung. Kok dhisik. Nggih. Kaliku. Kula Galuh Candra Kirana ki mijil sepuh. Kudune kang milih luwih dhisik ki sing mijil sepuh. Inggih, kula rak sampun matur to Kang Mas Prabu. Adat sabenipun menapa kemawon meraih panjenengan dalem paring kekucah ingkang langkung rumiyin panjenengan paringi Galuh Candra Kirana rumiyin. Nuwun sewu Bibi, nuwun sewu Bibi. Pripun? Rene kula ingkang kaustud dening Yayi Prabu Panji Inokortapati. Monggo brewet calon putra temanten aku. Inggih. Alasipun ingkang dipun tenang ta nggih Diajeng Galuh Candra Kirana. Ning punten dalem sewu angger. Nggih. Menika rak cacahipun kalih. Leres Ingkang milih Galuh Candra Kirana menapa kalih ajeng rumiyin rak sami kemawon tetep tampil. Perkara iki nuwun dirembuk. Mergo iki ning pisowanan. Diajak kabeh para kawula. Saru dinulu. Mraih panjenengan dalem menika lamun sae Paman. Perkawis Ya. pamanipun Diajeng Galuh. Aturmu wis tak tampa. Nggih. Perkara atur pangandikane Kakang Prabu Lembuame Luhur. Nggih. Jalaran wong bakal jejodohan ngono kudu gebak ing petung. Nek ya ngono Pak Ning Brundul. Leres Paman. Mula bakal tak petung perkara iki sesuk yen wis ketemu gedhaking dina kang bakal kanggo dhaupe Diajeng Galuh Candra Kirana. Galuh Candra Kirana karo Inu Kertapati. Kejawi saking menika sampeyan. Iya. Menawi perkawis dawuhipun Panji Asmara bangun kalian Kang Putra. Iya. Menika Sang Prabu sampun mantos kesupen bilih ingkang badhe nemtokaken dinten menika mangke Ibu Kini Suci. Iya. Kula aturi Aku bakal sowan ana ngersane kanggo Kini Suci luwih. Iya. Nggih. Ya kuwi tak yo gurumu to. Leres Ya. Permen sewu Paman. Rene sampun cekap anggen kula sowan. Heeh. Bareng kula badhe nyuwun pamit. Oh, ya ngati-ati. Bektiku aturna ana ngersane Kakang Prabu. Nggih. Oh, ate nyuwun pamit. boten pinakaken panjenengan. Ya, Paman. Nyuwun pamit. Nggih, Diajeng Galuh Candra. Bareng Paman. Iya. Piye Kakang? Kaya tak. Yen ana perkara kaya ngene iki, wong perkara golekane dadi perkara. Piye? Ayo kawak. Ewa semanten, kula matur ngaten menika kok mboten dipun dahar. Iya, aku manut. Nggih, dados galuh ajeng kajenge milih langkung rumiyin. Ya. Nggih, Milih, nyo. Milih nggih. Milih. Kowe trimo. Ya. Milih sing apik lho nggih. Ibu, Piye nggih? kula sing niki nggih. Oh, iya. Meling Ibu apik lho Ibu. Mesti Kalau- apik yo nggih. Kowe trimo ya, Nduk, ya. Sesuk yen perkara golekane iki kurang apik, sesuk mundhut. Sing nrimo. Badhe Atimu. Wis kendang dijual ngono wae ngapa to? Dikok Wis sih. ana padha digawa ana ing taman ing Kediri. Wis nggih. Niku wis tak kenal. Tapi tadi Apik Ya, iki. ya. Sing hati-hati. wis kata Kakang ndelok carane wis. Carane wis. Kaya wis gumathok perkara iki. Mula aku bakal sowan. Menawi kepareng kuwi Ya. Yen ngono derekno aku bakal sowan Kakang Diri. Sing hati-hati ngomong para putra-putramu. ngestakaken dawuh kan. Ya. Ngatos